Yo, biyo sing nonton kaya ngene akeh rek. Ngene mung dikarcis nontek piro iki? Wis. Tuandake sing remo wedok disawer, sing campur sari disawer, tiba dagelan entek. Entek wis. Tapi ya gak apa-apa wacana penggaweane. Ayo biasa ae. Bapak Teguh Wiyono sing duwe gawe wong kajate mantokno anake. Muga-muga nek buyar gawe tak dongakno akeh rejekine didono balak lan bilaine. Amin. Lan kula nyuwun idi pangestu muga-muga Budi Wijaya akeh tanggapane. Dipres ae ndek omah. Rikala aku nang batu ketemu cewek sing rupane ayu. Yen tak sawang mesem guyu aja gawe drenyone atiku. Dasar ayu isih legan mula gawe atiku kasmaran. Yen kalau ra bisa turu tansah klesikan aku tansah kelingan cewek batu. Oh cewek batu seliramu gawe gelon ning atiku. Cewek batu cewek batu kapan boyo sliramu dadi bojoku. Kaya ngene wong lagi gandrung ning ana omah ati saya bingung. Cewek batu saka gunung tansah gawe atiku lewung sik. Budi Wijaya bro. Rupane ayu yen tak sawang mesem guyu aja gawe drenyone atiku. Dasar ayu isih legan mula
dalu rabi turu tansah klesikan aku tansah kelingan cewek batu oh cewek batu seliramu gawe gelone atiku cewek batu oh cewek batu koyo sliramu dadi bojoku koyo ngene wong lagi gandrung ning ana omah ati saya bingung cewek batu teko gunung tansah gawe atiku lewung mangan kupat jangane rawon kadung ngombe obat dadak keturun pinara ingkang sekeca mirsani ludruk budi jaya sandang pangan dolor gedhong loro lan pati iku hitungane wong jange sembayang kawit tetep dilakoni supaya gampang jolek rejo wong jejodohan dolor gak kanggo stinorong dino kanggo salawase urip ono alam donya sarate wong urip dolor iku sing utama supaya jejodohane iso langgeng besok sampi mulane peno nek kate rabi ojo krusak krusu ayo diteliti senajan rabi rondo pokoke gati pinter ngatur blonjo lan ekonomi sing dadi prawan semono uga senajan dirabi duda ya gak dadi apa mula sing penting wong lanang Jawa rumah tanggamu tentrem ayem diblonjo saben dina sing dadi Joko Mas aja kemaki aja pele-pele tebu nek peno rabi
senajan rapi rondo pokok wigati sebab rapi rondo jarine gak usah belajar mula rabi prawan dulur angele gak karuan arek wedok saiki wis pengalaman ketok isik cilik-cilik tapi wis pinter pacaran ketoke meneng tapi sembarang doyan yen nuwun sewu kula ngedung niki mboten ngritik uga mboten nyemoni cuma kula niki ngomong di era globalisasi di zaman komputer mulane kita kabeh kudu waspada lan hati-hati nek mboten waspada lan hati-hati bakal kejlungop ten lubang sangsara lho niku leres niku alhamdulillah dinten menika Ludruk Budi Wijaya ngrawuhi hajatane Pak Teguh Wiyono ingkang manggen wonten Mergojok Mergosari Tarik ingkang dipun napa niki kemantenan nggih sak sampune dinikahaken mugi-mugi kemantene karo iso nuntut Mimi lan Mintuna dadya kaki-kaki lan nini-nini sing dikemanteno muga-muga sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin panjenengan kula seneng main dugi main ten mriki niku eling-eling omah kula cidhuk wong Prambon ae karo mrene wae dak wis gano sak jam masalah sing diarani cewek Mergosari ana sing ABG ana sing STW ana sing TW nonton Ludruk Gembuwolong ngono aku lho teko mriko kepapasan sing ABG niku anak baru gede nonton Ludruk karo samar-samar krungu donga tibake niatin sun nonton dagelan muga-muga aku kok oleh kenalan dene aku meteng ya tak anggap kecelakaan jare ngono niku wau sing ABG enten malih sing STW niku setengah tuwa koyoke rondo koyoke nggih donga ngian niatin sun nonton pelawak muga-muga aku kok oleh nggon sing enak dene oleh jodoh sing pinter gawe anak jare ngono lho kula buanter mawon lha kok enten TW niku tuwa lho donga ngian dongane ngene niatin sun gawe sewek muga-muga aku kok oleh jodoh sing gak ganteng ya gak elek sing penting pokok pinter menek jare ngono walah menek apa menek gendeng akeh sing bocor dipenek dhewe mlaku-mlaku cak wis bengi pojok kene lep pisan kas miambut gawe gak kaya ngeludruk ngene tok lho 1 juta gak ijen didomong 9 arene mulane dulur-dulur mriki niku nek dipek mantu Ludruk gelem mo nek jaman biyen niku nek ngudang putune alana ojo rabi Ludruk iku gak tau wadang tuwuk dijeguk nek saniki mboten saniki ngene wis ketok arene tapi ngeten iki mboten turunan nggih mboten saged lho wong bapak kula seniman ibu kula seniwati nurunten kula dados senewen mulane gendeng nang dhuwur panggung ngene gak direwangi ngene meneh gak nggodhok mulane dulur-dulur mriki niku aku sewenang pancen guyub rukun tapi sayang wong ana tontonan ngene lho muadhep rene kabeh kok ro nek sing edong iki ganteng bodho madhep rene
Wong ditanggapno ludruk karo Bapak Teguh Wiyono ya seneng lho. Tapi sayang nek duwe gawe gak gelem nanggap. Wejane ya nanggap ngono lho, Wong Budi Wijaya iki gak sedekah desa ulang tahun nikahan sunatan lho. Mas yo sewon-sewon niku lho ya gelem teko nek diundang. Syarate mari tahlil ludruk main. Wandane gembrengeng. Ae cak wis bengi. Lamongan dolek manuk watu pasaran manuk kutut sing dadi klangenan teko mata go pameran manuk kutut regane pancen larang aku duwe siji tak eman-eman karo bojoku disayang-sayang bojoku pesen mas ojo sampai ilang manuk perkutut pancene suarane ulem numpak sepeda motor kudu gawe helm aku duwe helm cuma siji wong jagani nek ana operasi wong helmku tak ecet soklat jare bojoku cek tambah hebat helm tak cangking ketatap lawang saiki helmku bojoke belang namung semanten kidungan kula pinarak ingkang sekejo milang-miling pembangunan kita nek tanpa tahan Yes, ngitung titik, ngomong titik, mangane sing akeh. Ya mene wis entek pindho e. Ngentek ngene iki bolone wake. Budi Wijaya dagelane sak embrek, enten sing nom-noman, sing tuwa kari nyamblek ngono ae. Gawekno lagu-lagu ijek metu. Ning ngendi nggonku goleki kon abote kepingin ketemu senajan aku tak parah mung nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe ngajak yo mlaku-mlaku koyo sinendal atiku lotu metes nelasi pipiku lho gamelane mendek kon kok sik ngene-ngene. Kon kok sik njoget ae kon. Ah, sing ngarani aku njoget kuwi ya sapa? Wah, paling beso. Ah, sing besar ya sapa? Nandak paling. Nandak. Lah. Nyaimu ngono ah. Lah kok ngene-ngene lha apa ngono iku? Gelek dhuwit gejakan bayar arisan meneh esuk are. Ya iso jagakno iku lho kon iku. Aku nyanyi metu karepmu lha apa kon iku? Kowe enak nyanyi kon metu. Oh, wis emput-emput kudu metu arene. Lho, ya diempet, Dik. Gak kena diempet. Sebabe kudu metu. Lah ya empeten cek gak metu kok. Wis tak empet. Lah terus. Ya kudu metu. Wis aja kakek ngomong. Iya. Awak dhewe digelok wong akeh kaya ngene iki. Lah ya wong mergojok. Mergojok iya. Tumpek blek
nang kene bengi iki. Iya. Luar biasa wong Mergojok. Wong Mergojok istimewa. Bener cocok. Ngono lho. Nah. Disaksekno wong koyo ngene sakmene kae lho. Bodho ngadep rene. Ero nek kon tau gendeng. Oh, gak tau gendeng, aku tau stres kok. Padha ae. Ya aja koyo ngono, ya didongakno. Oh, iya. Manten iki semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Aku wabeh sing nonton nang kene-kene iki, sing Joko, sing Prawan, sing Rondo, sing Dudo, Iya. muga lang oleh jodoh. Amin. Muga ndang rabi. Amin. Mega wong rabi iku buka dalan loro. Kok iso? Siji buka dalan rejeki, sing siji buka dalan bah. Apal-apale bae Kalau sing yuk. ngomong. Buka dalan barokah. Allahumma. Amin. Ayo ngono iling-ilinge dalan bae. Ayo. Wong aku dhewe suwe gak ada dalan bae re. Le, kon kok iso ae to? Aku ta. Iya. Sajoke mangan aspal iku mang lho. Wakitmu embong kono kon mangan aspal iku. Wah iya. Awak dhewe ditanggap karo Pak Teguh, merasa bangga to matur sembah nuwun nang gone Bapak Teguh. Matur suwun sangat Iya. Bapak Teguh. Teguh iku ana artine to? Ana artine. Apa, Dik? Teguh iku kuat. Kuat. Kon ro kuat. Iya. Mergo wong nek esuk iku mangan semen 3 roda. Kakekmu kono ah. Mangane Betul kuat, bangunan, kokoh dan percaya. Jeneng Teguh, asma Kinarya Japa. Nama adalah doa to. Nama adalah doa. Iya, jenenge Teguh, kepanjangane apa to? Teguh. Ngene lho. Jeneng Teguh lho kepanjangane apa? Teguh terdiri dari 5 huruf. 5 huruf bener. T U G E H, iya. T, maksudnya T. Tidak pernah sakit hati kepada siapapun, yaitu teguh. Iya. Ekonominya selalu membaik dan tidak pernah menurun. Siapa lagi kalau bukan teguh? Iya. G gak tahu neko-neko, yaiku teguh. Iya. Urusan apa ae mesti satset. Siapa lagi kalau bukan teguh? Iya. Hari ini nekakno Budi Wijaya tekan Jombang, muga-muga berkah. Sapa maneh nek gak tau. Pinter kon to ya. Ya, Iya iku sih. mau singkatane Pak Teguh ya. Pak Teguh. Saiki ae didongakno Pak Teguh liwat parian. Didongakno maneh. Iya sih. Didongakno terus tapi Pak Teguh gak nyawer dagelan. Hah? Jek sore turu. gopo turu erek ngitung buwan ta ya apa Pak Teguh. Ditongakno Oh, ditongakno. gantian liwat parian ngono to. Oh iya. Aku dhisik tak awali ya. Heeh. Mangan walo nang pinggir kali. Cakep. Muga-muga Bapak Teguh sugih rejeki. Allahumma. Amin. Mangan jangan walo nang pinggir sumur. Cakep. Muga-muga Bapak Teguh sak keluarga panjang umur. Allahumma. Amin. Mangan jangan walo ngombene es nanas. Cakep. Muga-muga Pak Teguh nek ndek utang ndang cepet lunas. Allahumma. Amin. Mangan jangan lawo kutak kabeh nang dodo. Terus, Tanggapan nang Bapak Teguh muga-muga mulih nggawa rondo. hei. Wong rondo kene iku tuwa-tuwa lho kon dibalang kon karo wong kene. Padha karo Arek iki ngenyek. karo rondo tuwa iku lebih berkhasiat. Lah kok iso? Loh, aku tau ngrasakno arek. Lho, kok tau rabi rondo ta? Oke. Lah terus, Pacaran. kok gelem rondo pacaran karo kon? Karo wong hilap bae. Iya. Ngono ku Bapak Teguh mestine ya moro. Mesine Pak Teguh iku krasa lho Ngono asline. ku Bapak Teguh ya ngono. Lah iya. Pak Teguh niku dagelane wonten 10 Pak Teguh. Kon iku digawe ati ngero rempelon. Loh, ana wong renang. Lho, ana ora endi? Oh, wis mentas. Matamu. Duit 200 mlebu nang sak. Meniki nek bayar senenan. Kon mari disawer kok gindrang koyo jaran kon iku. Aku iku mbok
karo. Le, enak-enak nyanyi kon kok teko karepmu lapo nyusul lagu. Masih aku yo gak kepengin kalah karo awakmu, Ris. Lho, kon iso nyanyi ta? Lho, aja kok nyanyi. Terus Yo nyanyi. oh, iso nyanyi lagu apa kon? Aku hari ini spesial di rumah Bapak Teguh kepengen menyanyi lagu dari luar negeri. Luar negeri sing nok Spesial perform di rumah Bapak Teguh. Iya, luar negeri ndi ku? Luar negeri kono, Thailand. Oh, sadurunge kon nyanyi tak siarno sih. Siaro cek ero nek iki Cak Wanto iso nyanyi ya. Selamat malam warga Mergojok Mergosari. Inilah Cak Wanto, sudah terkenal di dunia maupun akhirat. Bongko kancamu. Loh, masih bener ya? Di dunia dan alam semesta. Ngono lho, celok. Sudah terkenal di dunia maya. Mbak yang ngono. Lah Cak Wanto itu minggu lalu dipanggil oleh Bapak Bupati Jombang untuk menghibur masyarakat Jombang dan sekitarnya. Lah minggu depan Cak Wanto dipanggil oleh Bapak Bupati Sidoarjo untuk menghibur masyarakat Sidoarjo. Lah Kemis malam Jumat Legi Cak Wanto dipanggil oleh Tuhan yang Maha Kuasa. Amin. Ya Rabbal Amin Ris, ya Rabbal alamin. Kok oleh petong dinane awak undang nyusul lo. Nyusul kakimu. Kowe nyanyi yo. Kancane didongakno mati rek. Nyanyi yo, kok nyanyi lagu sing ndi? Bismillahirrahmanirrahim. Akan bismillah ngono iku. Wong nyanyi iku dicocokno tutukane dhisik to. Oh jelas. Cek cocok, iya. Engko nek cocok disawer maneh kon, disawer maneh. Mesti Pak Teguh mesti Iya, nyawer. iya. Engko nek seneng ditengkakno maneh karo masyarakat Mergojok ini. Oh jelas wong Iya. Mergojok iki baik hati, Iya, iya. ramah dan tidak Lah, sombong. bener. Engko nek ditekakno yo. Kapan aku nyanyi? Nyanyi yo. Kok minggat to. Nyanyi yo, ijen ono mik loro. Iya. Aku yo Nyanyi yo. Terus nyanyi. Buyar, kasih dulu drukan. Ngono purik kon niku. Kancane kate nyanyuk nyocot ae cangkemmu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaya wong gendeng. Nanabadeye anatikekena abatia abatikekekut abatido abatikut abateye. Iku mau lagu ndi sih? Ya awal lagu Thailand. Lho lagu Thailand. Opo yo ngerti masyarakat Mergojok kok kayak lagu basa Thailand iku. Iki lho mbok nang gawu yung lho. Lho. Untune ditutupi ae. Sampe lapa ditutupi untune? Lho karek dua. Ngawur kon iku. Wong Mergojok iki lho mayoritas wong Jawa Timur, sing diomong wong Jawa. Lah kok doli basa Thailand apa yo ngerti? Nek gak iso yo translate. Translate apa yo ngerti ibu-ibu iki? Lho terus karepmu yo apa? Ya sing ana Jawane ngono lho, Dik. Bahasa Thailand dijawabno. Ya iya sing versi nggonmu. Tak dadi. Iso ta kon? Oh, wong aku Iya, iya. lulusan Akademi Dangdut Indonesia wae. Indonesia. Indonesia. Tepuk tangan untuk saya. Ono limo. Kowe nyanyi aja ngecemes ae. Aku wingi dolen nang sawah padha sutina nabrak Pak Lurah barang tiba melumah akadoke bedah wetok sak layah. Kok iso blakrak kata salaya iku apane goblok iku? Ya wo katoke lho suwek sak layah. Kok iso nyanyi blakrak? Nyanyi nek ijen iku kurang enak. Kana. Nyanyi ku sing enak iku duet. Duit iku gentenan wong loro. Ya iya. Gentenan karo aku dol tinuku Oh istilahnya. ngono Iya. ah. Diutang gak oleh. Ya gak oleh diutang lah nyaur-nyaur kon. Ya. Nyanyi sing jaman saiki sing DJ viral ngono lho to. Heeh. Iya. Nyanyi lagu sing enak ngono lho gantian saut-sautan. Ya. Sak piro? Sakmene wis. Aku kok wedi seler. Aku iki tukang tambal ban. Kerjane sak dalan-dalan. Pinter konto bugasane. Wah, utak cakar ra Iya. Kancane nyanyi dia getak-getak. Aku iki
tukang tambal ban kerjane sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal wadon cukup gawe sandang lan pangan aku iki tok seorang seniman kerjane pas ana tanggapan waya rame duit kantongan waya sepi bingung dolek utangan mak jedor dor Bang Amarta teko wah iki wayahe bayar angsuran mak jedor dor abang mekar ganti yo iki bingung ndolek sabetan mak jedor dor syariat teko yo iki wayahe pencairan hop kok iso pencairan iku lho kon karo ae karo ya apa bojoku ketuane are lho alah to tuwa aku ngrono seneng bojoku ketuae bojomu ketuae ngono iku kakean nggo renteng saiki minggat oh kon iku anyare gak mondro kanca wake to kanca akeh yo gak cuma awakmu karo aku Heeh. iki spesial bintang tamu bintang tamu Iya. teko Jakarta teko Jakarta ditekakno karo Bapak Bapak Teguh Teguh. Wiyono heeh bintang tamu teko Jakarta sapa iku to sapa manene gak Deni Cak Nan lho tepuk tangan Bapak Teguh iki wis Bu, gak bu, main kali jalan, Bu, Bu. Deni Cak Nan liwat, Bu. Minggir, Bu. Yo, kok minggir, Bu. Awas. Tangan, Deni Cak Nan. Maka kucing aku. lho kon gak koceng ta Tuh, menungso rek. lho menungso Iya, ya Allah to Sing diceluk iku Deni Cak Nan. lho pungkasane Lah apa kok yo rayap setruk metu. lah ya kok sing tak celuk madeni canan kok iso kelaper sing metu Ya, bapak. ya Allah ana menungso kok durung dadi ngene sing meteng sampean kebuk mpun niru kaya ngeten lho Heeh. Bapak. Bebe. apa Aku melo. melok nang ndi Melo nyanyi rek. lho kok iso nyanyi ta Tuh, ngawur rek. Iya. Kamu harus tidak. karo Sing nak TV ku sapa? lho Sapa? sing ana TV Dangdut Akademi ku Iya, sapa? lho awakmu ta iku Dik Ya iya, aku takut sapa. ben awakmu Nek ngomong ku sing temen, kalem-kalem. Rek, aku melok nyanyi. Ngono lho. Ya. Rek, aku melo nyanyi. Ya. nyanyi apa kon Ngene lho. Rek. rek Rek. Oh, ngomong rek gak iso. kaya wedhus kon Wes, nyanyi cerame. apa Tak menyanyi. Sing lagu saiki, viral saiki. oh spiral Hah? Tak cakar lho kon. Are kok. Wes. yo nyanyi yo Wes. Waktuku kecil enggak tahu. iya enak ya Ku sendil ku kira pentil gak taunya bensin. oke sip Waktuku tolong enggak tahu yang nongol. Ku senggol ku kira botol gak taunya pistol. terus Tembak der tembak der tembak der tembak der
semaput. Arek mateng. Nyanyi gobledek kon niku. Sampe jombol aku. Wis nyanyi gak teteh. Nyanyi. Gobledek. Gobledek potonganmu yo. Baba. Nyanyi pating pecotot. Gak Baba. karu-karuan nyanyi mbok sing enak dirungokno wong kene Nyanyi sing ngono lho. temen. Nyanyi sing temen. Apa? Nyanyi go menton bledek. Nah iya. Ambek kancane jembul. Heh. Meringis potonganmu koyo kethek meringis cae. Ya. Sayangku. Bareng diceluk mencetat. Taniyo. Piye to iki? Wah, kok dalanane? Aduh, sayangku. Iri ya, iri rene. Iri ya. Sing wedok kataran. Lha wong cinta iku gak mandang fisik. Iya. Lo sayang yo. Ya sayangku. Sejiuman aku sayang. Wah. Iri ron. Sayangku le. Aku jeng. Kon sayang apa? Wong kon wingi ditinggal bojomu are. Kon ditinggal bojomu. Jarno ya sayang ya, sepenting sayang. awake dhewe padha cintane. Ya to. Bapak dhek iri ya wis ya. Iya sayang Sampai sayang. kita bisa bermanja berdua. Sakno arek iku wis mari ditinggal bojone dipegat rondo tuwe wisan. Kon beda tae kereker kon yo. Sing ditinggal rondo tuwek iku sapa? Awakmu. Hah? Awakmu. Kon karo. Si papa. Anjay kok. Heh. Iki ku nang nisor dipleker wong aku iki. Gak apa-apa. Sayang. Kapan sampean ngelamar aku? Oh, tenang ae sayang. Wis tak siapno. Kita bakal bulan madu ke Australia sayang. Nang Australia to. Iri kan. Bulan madu ke Australia. Sayang. Naik pesawat. Pesawat. Nih, kon mangan lho dingoni Pak Teguh. Ku adek Gak bulan apa-apa. madu nang gone Aku wis duwe tabungan. Tabungannya akeh ya sayang ya. Sayang, tenang ae. Terus kita menginapnya itu nanti di hotel mana? Aduh sayang, tenang aja. Sudah tak pesenkan hotel bintang 5 sayang. Hotel bintang 5. Baba. Iri kan. Wong atase ning kos-kosan unggah. Baba. Tak cakar kan. Arek. Kon niku masalah rek koncoku situk iki. Apa? Iki pacarmu temenan. Iya. Ya kita saling cinta kok. Iki ngunu rondo. Gak apa-apa. Kok ngerti dah? apa lho? Hei, perawan rasa rondo kuwi akeh. Lah iki beda. Rondo rasa perawan. Rondo rasa perawan. Kon dipekat rondo tuwek. Wah, terus nah. Tak cakaren. Wah, aku dipegat ada tuwek jane, Bu. Sakno. Kak gelem. Sayang, Sayang. kita kan jadi tuh jalan-jalan. Iya sayang. Terus aku tunggu lo ya sampean Ha-ha. ngelamar aku. Kayak ono aku waktu sedina ya gak rong dina. Awakmu pasti tak rabi.
Lek awakmu gak tak rabi, antem ngono. Kaya raja kaya. Sayang. Mumpung gorong diantemi Rajakaya, antemane dhewe. Arek. Iki dadi calone bojomu ngono ta? Iya Lah, iya, sih. Lah kok gak kok rabi sih? Tuh ya sih. Tinggal nunggu waktu yang pas. Alah, paling gak tangi. Rabian kon delokno bapakne lho. Gak apa-apa kok gak ditinggal. Gak apa-apa sayang yo. Iya, Walaupun sayang. aku janda, Heeh, sayang. kamunya enggak. Iya, Kamu sayang. Joko, yang penting aku akan setia mendampingi sampean. Aku bangga pacaran sampai janda. Diri rasane urip. Iya bunuh diri ya wis. Untuk pacaran becanda sama Nabi. Aku pacaran becanda. Dipegat. Sayang, Iya sayang. kamu tak tunggu di rumah ya. Siap sayangku. Tak tunggu di rumah. Iya. Beneran yo. Beneran sayang. Kamu cinta aku teman? Oh, cinta banget. Sayang aku. Sayang Peluk banget. aku dong. I love you Paul sayang. Ayo ya, tak Iya, tunggu sayang. lo ya. Iya sayang. Satu Oke. hari, 2 hari, 3 hari lo ya. Iya Kamu sayang. datang yo. Beneran. Aku pulang. Iya sayang. Hati-hati. Hati-hati. Wah. Sayang. Sayang. Ya ya. Sayang. Aku keroken sayang. Iso kon iku lho. Terop sik akeh aku kok banting-banting iki lho. Kon iku lho masa depanmu iku jek cerah. Lapo pacaran sampai rondo. Gak apa-apa. Lho kok gak apa-apa sih? Ya baba, aku seneng kok. Rondo lho iku. Baba. Selerae rondo. Iya sih, baba. Kon lo gak geduk. Baba, aku seneng kok. Iri kok. Sopo iki karo kon? Sopo sing iri ya sopo? Nih. Kon kok guyu ae sih to? Nangis. Nangis ta iki mau. Monggo. Lah, Nana. Kon iki mau nanti ae nak. Mama Tak doleki kon niku ra ditolen ae. Iya, bisa dolan lho. Aku iki kan duwe anak kontok, Cuk. Mek kon iki sampe kesambar bledek dor. Bongko. Aku kan duwe anak. Ya ngene tepakno ngene lho. Gendang. Iki makmu, Bang. Mama aku rek. Wah, pantes sumber kencana, sumber kelinci. Hah. Iki sapa? Kancaku iki. Duwe kanca kaya asu ngene lho, Bob. Lho, Kancane. Penting asu anjene. lho, iki dudu asu iki mi. Kere. Kon diapakno? Kon diapakno ambek kancamu? Aku tak dilokno mi. Kon ngelon anakku kon. Kon ngelon anakku. Kon lagi kelon anakku tak idoni kon kok. Duh. Hah? Mi. Diclathu bapakne. Mama. Bapake matamu ngono. Ngene lho, Om. Om. Mama aku rek. Hah. Beneran mah. Kon ki ora mare nang ndi tak doleki. Iya kowe ndek Samparaan yo gak ketemu. Aduh. Ya apa sih mereka kan terlalu sampah. Terus tak doleki nang pasar yo gak ketemu. Aja mblakrak tiru bedes-bedes tambak iki. Bareng lho, kan wakal kok anjene. Beneran ketemu Apa, sampean Nak? ndek kene. Aku tak njaluk sesuatu nang sampean. Jaluk apa? Aku rabekno, Mah. Heh, Rabekno aku. kon iki njaluk rabi. Iya, Mah. Rayimu iku kaya dom bundel. Kok njaluk rabi kok wis giduk ta? Sedok, Mah. Ayo rene kon. Baba, Om. Ojo, Cuk. Kon njaluk rabi ku ilingo nak. Kok kisi-kisine wong tuwa. Oh, Mah. Bedes endi sing kok rabi? Loh, pacarku ayu, Mah. Pacarmu ayu. Iya, Mah. Ngawur ae. Mek gak
tebel-tebel menyanmu gak kira gelem pacarmu iku. Oh iya rek, aku rek. Lah pacarmu ya cilik sakon. Yo gak mah, sakniki bae. Gede ta cilik? Sakniki. Lah ya lemu tak guru. Sakniki pokoke. Gede berarti. Iya mah. Lah kaya beting penumpang tahu. Hei. Kon kok lali sih nak? Apa mah? Kon lho pacaran iku kate mbok jaluk. Iya. Kon aduh ngisi-ngisine wong tuwa kon. Apa sih mah? Apa pokoke ndak rapi. Rabiye gak apa-apa. Iya. Kon lak durung sunat sih. Iya. Gurung sunat. Hei, durung sunat kok njaluk rabi. Wah, kok keroken temen kon iki. Aja karo. Lah sing kapanane sapa mah? Sing kapanane taun winginane? Iya. Iku aku goblok. Lho, Wis aku iki lho. mama aku rek sunat. Ponane mama. Ponakane mama. Kon lak wis biyen tak kandhani senak kok gak nurut wong tuwa kon niku. Iya. Wis gak apa-apa. Wis sunatno aku saiki mah. Pokok aku njaluk rabi. Waduh. Wan. Ris, Ya. ya apa? Jepretane kumbaan iki njaluk rabi. Apa ya iku ya? Ya anak peno rabekno. Masalahe wis sunat kaya kon karo gak apa-apa iki durung. Lho ya sunateno sih. Biyen tau tak melokno sunat masal. Terus Mari ngono pesertae 100. iya. Entuk kopiah, entuk baju takwa, entuk Lah iya. sarung. Raimu nandi? Aku beesan. Ya. PS-an. Kon saiki getun kon. Iya, Pak. Rabekno iku lho anak peno iku. Aku iki dudu perkara gak gelem nyunatno. Lho, sunatno. Cilik arek. Lho, Wong tak kudang iki lho, gak tangi. apane? Iki kan turu. Iya. Kok sering mentil aku. Terus Terus begagah. Tak kudang arek. iya. Lili kenyit. Lili kenyit. Gak tangi. Ya iya. Malah wekku sing tangi. Loh, Tanah rek. Yang ngene kon getun saiki kon. Iya. Gak nurut wong suwek. wong tuwek. Wong tuwek kok suwek. Wis kapan-kapan iki anak. Anak peno iya. Bino sunat dhisik. Rabekno, tapi sunatno dhisik. Rayumu kaya teh celuk. Pokok rabi mah rabi. Kon iku rabi ngerti nggon-nggonane ta? Ro. Endi? Loh, Goblok arek iki. ero bukan sane. Karo apane sing dituding endok? Rada mudhun titik. Goblok kali iku. Bapak ayo mah. Wong kancamu sak pantaranmu kuwi durung rabi kon ku rabi. Aku wis Iki kepengin. iki wis rabi ta gak? Hah, iku. Oh, wis dipegat, ditinggal. Wis sembarang kali rek mah. Terus yang terakhir iku mbek sapa? Sampe rada tuwek. Ya gak diarepi. Hah. Kon ketimbang ngurip bongko ae kon. Wis mosok bodho ditangisi anak le. Iya. Dolekno tukang foto kuwade, tukang syuting. Ya. Dukun calak. Dukun calak. Calak. Dokter kan saiki gak iso. Dukun calak. Pokoke jangkep pono. Iya. Aku gak mau tahu. Iki tak gedhekno sunate anakku. Berarti aku dikondolekno calak sak ketemune ngono ah. Sak ketemune. Oh ngono ya. Pokok saiki sunat. Iya, iya wis. Ayo. Gak pernah sangoni ya. Engko tak banking. Apa iku? Banking. Hah. Duit teko HP iki lho. Banking. Melalui dana kuris. Kiris. Tiris. Iya, kok tak idoni kon kok. Duh. Ya nang ngono tak dolekno sik. Wes cepetan, masih piro? Dolekno tukang sunat. Tukang foto ambek tukang syuting. Aku sunat e. Kok yo dikuade ta, Nak? Ya iya, Mang. Yo ate kembang. Heeh. Kembang apa? Kembang mayang. Gak pantes, Cuk, mbone ancuk. Sing api kon ku kae kembang api ambek kembang tetes, sik nyonyor cangkemmu kon. Sunat tok kae biyen kon lak wis enak kon niku. Bentuk kon. Lah apa kon iku ra kono?
ya ampun. Ya ampun, Deh. Deh, ya ampun. Deh. Awake sing sunat kok kuwatir sunat wadi gak apa-apa. Sunat wadi gak apa-apa. Peno iku aja kaya wong bingung. Sing sunat dudu aku. Lho sapa rene sunat? Peno lak dikongkon nari sik. Iya. Sing sunat iki anakku lha apa rohku mbok buka. Iku lho bedese. Lho, saya sunat. Ini. Nak, Anakmu lugono. sing sunat wis teko, tukang sunat wis teko. Gak ono maneh, sing kelem nyunat, jagal matamu ah. Lore sing sunat sapa? Sing sunat anakku Pak Lek. Oh, anakmu to? Anakku. Oh, karo awake dhewe. Mama, Pak. Pak matamu ngono kok Pak. Mama. Iya, Mama. Sunat dikoko sing Gak loro nak, nuruto. Sunat iku kaya dicokot semut, tapi sak gudang. Kepingin kawin tak gak? Iya. Kepingin kawin tak gak? Iya. iki sing sunat. Iki sing sunat. Sing sunat iki. Meneng. Kon iku mek digunting gak tedas, dilaser gak mempan. Iki gobange babi. Iki kawani ta? Mawani. Oh, tak ganti nek kawani tak ganti. Aja sing iki, Cak. Ceretang anak ya takok Cak wedi. Tak ganti. La ilaha illallah. Anakku, Cak. Anakku wedi Cak. Wes ayo. La ilaha illallah. Pacarmu lah ayu. Iya. Iku mek gak sunat gak gelem, Nak. Ngono. Iya, nuruto. Iku Oh, ini gak nurut. Lah wong aku iki nyunat seleb. Lah meneng ae kok nyunat awakmu bengong. Aku wong 300 tak sunat sajam tatas. ya Pakno, Cak. Oh, tak remot. La ilaha Iki nyunat arek Wah, arek iki njaluk tak idoni. illallah. Iki ahli nyunat, Nak. Wingi nyunat kena pucuke tok ya, Cak ya. Wah, ini aku nyunat anake Godi. Bae ya iso ngepo. Pak Teguh biyen mbok sunat ya apa, Pak Teguh? Oh, Pak Teko tak sunat karo silet. Mak, cerit. Nuruto ki tiba tak jejek cangkemmu. Wedi karo iki. Kaya gantine. Wedi, Cak. La ilaha illallah. Menengo. La ilaha illallah. Iku dipati rasa. Iya.
ngenteni. Kok tak kon HP Android delok boket. Ya nak iya. Tenang, gocek ono, Dik. Gocek ono, Dik. Tenang. Gocek ono, Dik. Wis tak gocek iki. Aja kuwatir. Nek aku sing nyunat njo dukir kaya ngene mbokmu. Nek mbokmu aku sing nyunat, tak ukir lingku. Aku mek eling sunat iki eling jamanku biyen SMP, Cak. Ya gara-gara sunat iki aku dadi wedok. Anakku kagetan. Nang kon lungguh. Aku sunat biyen katut sandok-ndoke. Ate. Ancuk. Diapano, Cak? Bangku di bangku. Anjene aku gak duwe bojo, Ardi ya wis minggat. Aku wakile wong tuwa lanang. Cek duwe wong tuwa lanang ae bener. Ya aku lanang wedok. Nek wedi iki ya iki. Bangku di bangku. Digoceki. Nek lah. Mbok ngaceng e. Mbokmu ki wedok. Tibane ero kon. Pancene anak-anak asu. Ayo kene. Ya. Menang. Tuh gelang kulungkur. Menang. Boy karo anake padha gendeng e. Jare kok nyekel Di bangku. Oh cerewet. Lah ngene kene nyunat piye kok kleru cocot. Lungguh, Dek. Lungguh. Wah, aku serak pindah aku. Sing dipangku ku sapa? Sing dipangku anakmu, Cuk. La ilaha illallah. Kene. Bangku. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tak siarno anakku sunat. Jenenge Gepeng Mukidi. Kon sunat ya, Lek? Kene. Wis. Harus silet ya. Hah? Silet cilik. Kau usah silet, kapak kene. Silet. La ilaha illallah. Sambak ae sunat. Kok niku nggo pedang manuke sapiro? Lho, derene begagas blantong gak gelem, gandan ya gelem. Lah saiki ya peding. Anakku boleh wedi lho. Le, Thomas. Saiki kene. Boleh. Saiki kene. Ojo disunat nduk kene. Anjene isin, Cak. Izin. Wong dewasa pisan. Sunat jero. Sunatan jero ta? Ya. Iki cala, tak tukang. Wah, salah wanto iki njeluk cala. Jagal ketokane. Wah. Lah iki. Aku di anakku ndoke ilang.
Endoke. Endok kanan apa kiri? Endok kabeh. Endokmu kabeh. Cucuk ana tewangku dadi banji. Waduh. Lek, gak apa-apa ta, Nak? Nggih ngeten iki lho, Bu. Rekasane wong wedok duwe anak Joko. Disunat to kae kelas 6 SD gak gelem. Saiki wis STM. Panas ngono iki. Foto. Dipoto. Sing duwe kenang-kenangan. Teko kene. Sing api. Arek iki sunat kok idoki sih. Lah wis dikerban. Iya tapi aja didoki rek. Nyotut ae. Sopo sing guyu laka-laka iki? La ilaha illallah. Alah nyebut orang dino. Kepengin rabi wedok ayu ta gak? Ya. Menengo. Iya. Sabar. Pisan iki kita disunat. Tapi nyentek. Ya, Bre. Tapi mau dikai bois ta gak? Iya, bius. Bios kok boy sih? Bios. Endoke cek ono. Benar kan delok ya. Wah. La ilaha illallah. Untuk mondoke kok dase sih diprekes lho. Loh, apa salahnya sih wong tua wedok ngecek anake disunat ndoke ono ta gak? Cek ono kon kuwi kakek tangkep. Oh, Kon ku mengada-ada. Wong endok cek ono, wong gak ono. tenang. Sing penting mari ngono. Oh, laler tok. Ketara gak digawe antibiotik. Nggih. Ngebyok laler yo kene lho Mi. Laler iku mek digusak. Hus. Gak iso. Lah terus Kudune. lho kok arek kok lak nyulur arek ngrelek. Pokoke kon rabi. Riyane Mas Gawang pundi? Lah iki bener. Piye to cinta jare nyamar aku. Ajarene ku cuma sedina rong dina telung dina gak teko-teko lho. Kan ya aku ya apa sih mali anak kok medak gak sida dirapi. Peng. Semaput kemantene. Wah goblok iki ya arep to. Apa sih? Sampe iku apane? Aku calon bojone. Kon gak ngerti gepeng ki posisine ya apa kok langsung mbok lunggui. Tuh, yo karo posisine lha apa tak kira kon katene iku ngamar aku. Iki arek iki gak cetak sunat kok mbok lunggui ndok-ndokane pecah goblok. Jejer. Dipoto. Peng. Ana pacarmu ku. Iya dicelokno. Iku mang calek iki piye kok ngono? Belok, calek. Pacala. Sing nang kene mau nek nang nguri mangan. Ditelepon mosok gak ana HP-ne ki lho piye iki ora kasih cocok. Pacala. Iya. Sik ket. Halo. Tahu pula. Loh. Ada apa? Tolong. Kasih. Tolong. Kire. Oh, anakku, Pak. Kenapa? Eline dilunggui pacare, Pak. Loh, Semaput, Pak. wah iki dadi kae nyowo iki. Wis, ki, nek menyan tak grombol. Loh, Wis gak bisa nakoni blas. lho iku suwan apa, Pak? Lho Pak, gak gawe uyah ta Pak? Oh, kelak.
Loh, mancrot. Waduh. Lah gak ono kaya apa sulure kaya ngene. Lah tuwa sulur 4 meter iki benange sunat ta benange apa? Saiki ngene, pakai iki. Nggo ombekno. Biaya sunat dah sing gelu. Nyo buderake. Iki lho ngombene ya apa? Oh, carane. Iki nek cangkem ketama bongkotan situ total lo. Liyane iki gak seneng Iki kapsiul. Terus iki ngombene piye? Ya gampang ngombene. Banyune sak drem. Iki kala ilat glender, metune angel. Sing temen, aku bayar penuh iki larang lho. Pak, iki lho nang sapa iki kok aku gak sida rabi, Pak. Lho, pacar awakmu to? Ya pacarku sih. Bismillahirrahmanirrahim. Babale kak gori-gori gorine kak babal-babal. Tangi yo. Lu waras ya. Ya apa? Doane apa mau? Doane musim waras. Babale kak gori-gori gorine kak babal-babal. Kekok. Le. Wis waras lah. Kawin le. Engko nek semaput mana nek gumbul sing wedok. Ngebelo ya. Aja kuwatir Cak, sing penting anakku waras. Waras. Kak loro, Le. Calak kilat. Mari ku kene iki nglirone arek. Wis, sing penting anakku waras ya. Lah iki pernah sampean istri apa? Aku calon bojone. Ngono ta. Gelem ya sida ya. Iya, Pak. Rapi. Aku gelem yo kaya gak piye. Kadung saya. Aku kedepan aku bunuh diri nek gak sida oleh sampean. Semaput maneh. Lho iki aku lali jale mari. Ya apa sih? Manuk cetak ditandani mau semaput to maneh lah. Durung kekis. Aduh. Ada apa? Doanono Cak, anakku semaput maneh Cak. Cak, anakku semaput maneh Cak. Iki lekos. Anakku semaput maneh Cak. Bismillahirrahmanirrahim. Wis gak usah semaput le ya. Wis, waras. Mbek dicacak ya. Nah waduk. Wis. Wis. Foto. Foto kok korean. Wis. Sing penting penuh iku wis sunat, Nak. Ya wis waras. Wis, napa sing sunat iki Mas? Aku goblok salah. Kaji iki dudu tukang sunat. Lah apa, Cak? Kaji iki tukang las. Lah aku mau pasrah wanto wisan. Goblok wantom ambek aris. Aku kelas jarene surat temiko wis teko sunat terus. Tukang las. Tapi berhasil potol, Cak. Wis waras. Waras. Wis. Nek pancen wis waras, ya arek iki tetep nikahno karo Inge. Aku ya ujar, Cak. Ya apa? Ana jodone anakku ambek bojone iki meneh tak tanggapno Ludruk Ya. Budi Wijaya. Bengi iki lakone rame. Apa, Cak? Bengi iki lakone balada gadis desa. Ngono aja. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya Tetap jaya.